الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد قد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Moga kula panjenengan sami selalu puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pilih dan rahmat dari Allah, kita selalu dalam kondisi sehat wal afiat. Hal menika terbukti saat menika kita sakit ngraosaken kenikmatan berupa kesehatan, mripat kita saged ningali kaki kita saged kanthi berjalan. Wonten hal-hal ingkang kita tuju lan ingkang paling menyenangkan, paling menggembirakan dhateng kita. Kita dipun paringi afiat. Afiat niku maksudipun kita gunakan anugerah karunia saking Allah kangge sesuatu yang bermanfaat. Karena sederek-sederek kita ingkang saat menika dipun paringi sehat tapi boten afiat, nggih. Ngrasakno nikmate Allah, mangan enak, ningali popo padang terang, iso lunga rene, tapi kesehatanipun boten dipun damel sesuatu ingkang sae. Kados dugi wonten masjid untuk berjamaah, kados nyambung silaturahim, dari menghidupkan sunnah Rasulullah, boten, tapi malah kanthi melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Niku maksudipun piyambakipun sehat tapi boten afiat. Tapi alhamdulillah secara zahir kita niki sehat lan mugi afiat. Salah satu bentuk afiat yang menak kita tunaikan sholat subuh berjamaah. Kita badhe ngaos sareng ayat di antara ayat-ayatipun Allah, sehingga mugi-mugi jamaah ingkang minulya napa ingkang kita tindakaken menika termasuk bagian amal utawi ibadah kita ingkang dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, sasampunipun kita belajar diskusi kita niki menguatkan Islam. Nggih, ingin kita sampun belajar di antara dengan ilmu ini, mengimani, mengamalkan. Saat menika ingkang boten kalah pentingipun kula lan panjenengan sami ugi kedah menjaga nilai-nilai iman boten kehidupan kita. Jadi napa iman niki perlu kula lan panjenengan sami jaga, perlu kula lan panjenengan sami rawat. Sebab iman niku mutiara ingkang paling berharga wonten kehidupan kita. Sesuatu ingkang sangat-sangat kita butuhaken. Nalikane kita gadhahi iman kita niku kuat. Insyaallah keimanan niki ingkang damel kehidupan kita niki sae. Kehidupan kita niki bahagia. Lan kanthi iman ingkang bener, iman ingkang sesuai kalian dipun aturaken Allah lan ugi Rasulipun niku ingkang saged mengantarkan kita wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Hilane kula lan panjenengan
panjenengan sami perlu merawat keimanan kita. Ampun ngantos keimanan kita niki nggih boten kita rawat sehingga mengalami penurunan terus, mengalami erosi, mengalami kerusakan. Tapi merawat iman niku bagian daripada kebutuhan seorang muslim. Sebab kita tinggali beberapa ayat di antara ayat-ayat Allah ingkang mendorong kehidupan kita, ingkang dadosaken kebahagiaan niku nalikane kita nggadahi iman ingkang pokok. Nah, tersebut bicara kula lan panjenengan sami merawat keimanan. Nggih. Hampir sami kita merawat keimanan pertama dengan ilmu. Allah Subhanahu wa taala nyebutaken wonten Al-Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illallah fastaghfir lidzalik. Fa'lam, belajarlah, ilmuilah, annahu la ilaha illallah, bahasanya tidak ada sesembahan ingkang hak, ingkang wajib dipun sembah illallah kejaba namung Allah. Fastaghfir lidzalik, banjur sira iku njuk sepuro terhadap dosa-dosa sira. Terus merawat keimanan pertama niki dengan ilmu. Nggih, kula lan panjenengan sami mendalami kalimat thayyibah, kalimat tauhid. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki dados tiyang Islam tapi boten paham tentang masalah kalimat la ilaha illallah. Sehingga kalimat niku boten gadah asar, boten gadah efek, boten berpengaruh tentang kehidupan seseorang. Nah, tandane kalimat ingkang boten gadah pengaruh niku saged kita tingali tiyang niku ngucap kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah berkali-kali, bahkan ribuan kali, tapi bekas-bekas wonten kehidupanipun boten enten. Nek biasa boten sae, tetep boten sae. Nek biasa berbuat maksiat, tetep berbuat maksiat. Nek biasa nggih nglakoni hal-hal ingkang dipun larang dening Allah, niku boten enten pengaruhipun. Padahal kalimat la ilaha illallah niku menawi dipun dalami secara ilmu, masya Allah, badhe merubah tatanan kehidupan seseorang. Mila kita dipun perintah fa'lam, belajarlah, dalamilah, ilmuilah. Nggih. Kaum muslimin wal muslimat jamaah rahimakumullah. Kalimat la ilaha illallah niku wonten kalih rukun. Pertama, la ilaha, ora ana sesembahan. Ya dados kula lan panjenengan sami kedah menafikan, kedah meniadakan wonten kehidupan menika. Kita boten menyembah, boten mengambil sesembahan, semuanya. Duga niku kayu, duga niku watu, duga niku kuburan, duga niku kita tiadakan semua. Oke, termasuk kula panjenengan sami boten berharap, bergantung pada benda-benda, sebab napa la ilaha, ora ana ilah, ora ana sesembahan. Lajeng nomor kali sasampunipun kita meniadakan segala bentuk-bentuk kesembahan, segala bentuk-bentuk ketaatan, lajeng kita nisbatkan, kita mantepaken illallah kejaba namung Allah. Niki ingkang prinsip. Kadang tiang itu mencampur adukkan kebatilan dengan kebenaran. Dia melakukan keimanan utawi mengiringi dengan kesyirikan. Suatu saat menyembah dumateng Allah, suatu saat menyembah dhateng salintunipun Allah, niku ingkang kathah. Sehingga kalimat la ilaha illallah niku merupakan kalimat ingkang batil, ingkang boten wonten pengaruh wonten kehidupanipun. Salah satu contoh piyambake niku nggih melakukan zikir la ilaha illallah, banyak kali zikiripun, melakukan sholat, tapi di tengah-tengah kesulitan ekonomi umpamipun salah satu contoh, dia mengambil sandaran, mengambil
Nggih, perlindungan dumateng salindunipun Allah. Nggih, salah satu contoh di tengah-tengah kesulitan iki kathah tiang-tiang nuwun sewu mugi-mugi teng mriki mboten, tapi teng daerah Lintu kathah ingkang piyambakipun kepengin lepas saking kesulitan niki malah jaluk-jaluk nenggone panggonan-panggonan sing dianggep iso gawekno sugih, iso ngekeki pesugihan. Nggih, duga niku nok Benjabung, duga niku nok Gunung Kawi, duga niku nok kuburan Cina ten Tulungagung nika. Tapi kathah tiyang ingkang dugi suami istri ten mriku nggih ketinggalanipun muslim. Sing ekstrem nganggo jilbab, sing lanang nganggo kopiah. Nggih, nalikane salat nggih derek salat, tapi dugi ten mriku niki berarti piyambakipun tesih berselingkuh dumateng Allah. Allah merintahaken supados kula lan panjenengan sami niki boten mencampur adukkan keimanan dengan napa kesirikan, tapi piyambakipun melakukan hal itu. Nggih, terus kula lan panjenengan sami perlu pahami menawi kula lan panjenengan sami mencampur adukkan keimanan kita dengan kesirikan niku batal ucapan la ilaha illallah ingkang kita ucapaken. Napa malih kita ningali beberapa wekdal niki enten berita niku saking kepingine sugih piyambakipun sampai lali berkorban yenane ana peristiwa njaluk pesugihan tapi ana syarate napa? Syarate iku kudu gelem ngekei persembahan. Ini gua viral berita itu. Nah persembahan itu berat. Ternyata dipun kengkeng mengorbankan anak-anak itu. Nah ini dilakoni. Setunggal anak ini dipateni dengan cara yang sangat sadis. Dicemno air garam sampai 3 liter. Dilokno mati lah ini. Terus nomor kali yang dibejahi dengan cara dimutilasi, lagi dicukil mripate ngoten, pun cerik-cerik tanggane krungu akhire urusan kalian polisi. Nggih, hal-hal kados mekaten terjadi. Soal napa? Niki halal kang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang kula nyampekno masalah kesirikan itu masalah ingkang beto di samping kelemahan niku membuat akal sehat seseorang itu hilang. Nih, sampai merubah anak itu dulur itu untuk mendapatkan kekayaan, niku kan akal sehatnya sampun hilang. Mila saking menika monggo kula lan panjenengan sami memurnikan, menguatkan keimanan dengan berilmu, dengan mendalami la ilaha illallah. La ilaha ora ono sing kita sembah, ora ono sing kita taati, ora ono sing kita jaluki. Nggih, illallah kejaba namung Allah. Niki nomor 3. Nggih, niki penting sangat sebab napa? Ucapan la ilaha illallah niku menawi saged boten hambar. Boten sekedar ucapan ingkang tanpa bekas, tapi ucapan la ilaha illallah niku membawa bekas pengaruh dalam kehidupan kita ingkang luar biasa. Nomor kali jamaah ingkang minulya supados keimanan kula lan panjenengan sami niki saged kuat. Nggih, enten salah seorang sahabat niku dugi dhateng Rasulullah. Piyambakipun nyuwun nasihat. Nggih, ya Rasulullah, mbok nggih kula niki dipun paringi nasihat. Rasulullah matur, jadidu imanakum, perbaharui imanmu. Ila ya Rasulullah, dengan cara nopo kita niki memperbaharui keimanan. Nih, aksiru min qouli la ilaha illallah. Akeh-akehno sira kabeh iku ngucap la ilaha illallah. Ngakeh-ngakehno berzikir dengan menggunakan kalimat la ilaha illallah.
Sebab kalimat la ilaha illallah di samping kita sampun berilmu, meyakini, mengilmuni, mempelajari secara mendalam, bila tidak ada sesembahan yang wajib disembah kecuali Allah, niki perlu dipun damel kebiasaan harian. Artosipun kita berzikir, memperbanyak zikir, menguatkan ucapan kita dengan kalimat la ilaha illallah. Tapi zikir sing temenan, zikir mboten usah di apa gawe dolanan. Saniki kathah ucapan la ilaha illallah niku diucapno, tapi dengan seolah-olah niku digawe dolanan, ana sing gendini, ana sing godhog-godhog, ana sing joget-joget. Nah niku maksudipun boten ngoten. Maksudipun Rasulullah aksiru min qauli la ilaha illallah niku dibuat zikir diresapi. Diresapi masuk dalam pikiran, masuk dalam hati. Niku tujuanipun Rasulullah. Lan niku kita perbanyak. Bilane enten hadis kita waktu injil berzikir dengan mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku Rasulullah ngabarno kita badhe dipun sepuro dosa-dosa kita, baik dosa-dosa niku sampun dangu utawi dosa-dosa sing anyar. Walaupun dosa-dosa kula lan panjenengan sami niki kados dene kuwi, kados dene unduk nomone lamunan. Niku kita ucap, kita selalu ucap la ilaha illallah niku saged menghapus dosa-dosa kula lan panjenengan sami. Salajengipun kangge menguatkan keimanan kita, nggih, kula lan panjenengan sami dipun perintah supados sering hadir di majelis ilmu, nggih, ingkang tengriku mengajarkan Al-Qur'an, mengajarkan ajaran-ajaran Al-Qur'an. Sebab napa Allah Subhanahu wa taala ngendika innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna satemene wong mukmin alladzina idza dzukirallah nalikane disebut nama Allah wajilat qulubuhum matine iki saged gemetar itu saking pengaruh begini kalimat la ilaha illallah ingkang dipun ucapaken. Nggih, mila niki merupakan sebuah sinyal kangge kita nek ucapan la ilaha illallah niku boten gadah pengaruh dhateng kita, diri kita nalika kita ucapno. Monggo kula lan panjenengan sami semakin mendalam, semakin menghayati. Nomor kali wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Nalikane kita diwaca ayat-ayat Allah niku bertambah keimananipun. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Lan marang Rabb kita, marang Allah kita iki bertawakal. Terus kula lan panjenengan sami berkumpul datang sahabat-sahabat kita, berkumpul dalam majelis zikir ingkang tengriku ngajaraken Al-Qur'an niku bisa meningkatkan, mengokohkan keimanan kula lan panjenengan sami. Dadi sami-sami kumpul, kita niku kumpul datang tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang ingkang alim, insyaallah lebih bermanfaat. Nggih. Insyaallah itu lebih bermanfaat. Soalnya napa nalikane wonten majelis kala wau ingkang dipun sampaiaken tentang ilmu, tentang Al-Qur'an. Al-Qur'an ingkang dipun waos, lajeng kita mendengarkan, lajeng kita ugi ikut meresapi niku ingkang saged nguataken keimanan kita. Milane Umar bin Khattab niku selalu ngajak halummu nadad imanan, padha rene sira kabeh ayo padha nguatno iman. Niki maksude Umar bin Khattab niku
selalu ngajak sahabat-sahabatnya bareng-bareng lungguh, bareng-bareng ngaji. Terus menawi dengan sak menika nggih oleh pengurus dipun ajak berkumpul dalam majelis ilmu niki pun enten contoh kalian pendahulu kita. Kali para sahabat niku nek kumpul bahasane itu tentang ilmu. Yaitu tentang bagaimana menguatkan keimanan. Sampai Umar bin Khattab niku nyeluki sahabat siji-siji dijak kumpul dan gini panggonan perlu niku nopo membahas tentang ilmu. Membahas tentang menguatkan keimanan. Sebab keimanan kita niku saged berubah-ubah. Iman kula lan panjenengan sami niku mboten sesuatu ingkang panteng mesti kuatir terus mboten. Tapi iman kula lan panjenengan sami kados ingkang dipun sampaikan Rasulullah, iman niku yazidu wa yanqus. Iman niku saged bertambah lan saged berkurang. Nah, bertambah iman niku disebut kalau di antara ini sampun kita sampai akan lan secara ringkas Rasulullah mengatakan lan para sahabat niku menjabarkan yazidul iman, bertambahnya iman bitaati, dengan ketaatan. Itu melaksanakan bentuk ketaatan dumateng Allah niku bertambah keimanan kita. Nah, kurangipun keimanan bahkan hancurnya sebuah keimanan niku amargi kita selalu melakukan kemaksiatan. Terus iman kita niku yang khusyuk bil maksiati saged berkurang dengan perbuatan maksiat. Mila sepindah malih kita kumpul di majelis ilmu niku penting sangat. Nggih, penting sangat soalnya napa? Dan ngriku kula lan panjenengan sami saged bertambah keimananipun. Kita sadar jamaah kang menoyo pengaruh kemaksiatan wonten lingkungan kita semakin hari boten semakin lemah, boten semakin enteng. Tapi semakin hari pengaruh kemaksiatan itu semakin kuat. Nggih, ten HP wonten ratusan wonten kemaksiatan itu digelar di sembarang tempat. Mila hati kula lan panjenengan sami niki lemah. Menawi kula lan panjenengan sami boten menguatkan, boten napa menjaga dengan ketaatan, kita khawatir menika kita termasuk tiang-tiang ingkang merusak keimanan kita. Kita termasuk tiang ingkang keimanan kita niki saged rusak, saged menurun. Mila sepindah malih kuatkan iman dengan cara kula lan panjenengan sami niki sering kumpul di majelis taklim, sering kumpul membaca ayat-ayat Allah, karena di situ akan akan menjadikan keimanan kula lan panjenengan sami niki saged kuat. Kalau itu jamaah kang menurut di antara tanda-tanda keimanan yang akan kuat niku pengaruh datang kehidupan kita niku melahirkan kesayangan. Salah satu contoh kalau kita mendalami kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah, menawi kalimat la ilaha illallah niku bener-bener berdasarkan ilmu lan ugi nggih lajeng kita amalno niku saged berpengaruh luar biasa datang kehidupan seseorang. Dengan buka surat Ibrahim ayat 24-25, Allah Subhanahu wa taala niku ngendika, alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kullaqinin bi'izni rabbiha. Alam taro apa to weruh sira kabeh kaifa daraballahu kaya apa Allah gawe masalan permisalan atau contoh kalimat thayyibah
Kalimat thayyibah niku kalimat la ilaha illallah. Dari kalimat niku menawi kita damel dasar kehidupan kita, kebahagiaan bakal meliputi kita. Dan niki dipun gambaraken kasyajaratin thayyibatin. Kaya dene pohon sing apik, pohon sing sae nalikane kita melihat indah, nyaman, tenang. Nggih, soalnya nopo ibarat kita melihat sebuah pemandangan wonten pemandangan ingkang boten bosenaken. Lanten niki dipun gambaraken kasajaratin thayyibatin, kaya dene pepohonan sing sae. Nggih. Asluha sabitun, akar-akaripun niku kuat menancap dhateng bumi. Wa faruha fis sama, lan godhong-godhonge niku menjulang sampai tenang. Tu'ti ulaha min bi'idzni rabbiha. Lan pohon mau iso ngetokno woh-wohan, buah-buahan sing saben wong-wong kepengin mendhet niku saged mendhet menikmati buah saking pohon ingkang indah bawah. Niki gambaran kalimat la ilaha illallah datang seseorang. Terus yang Islam menawi sampun memegang kalimat la ilaha illallah niku kedahipun saged membawa kehidupan ingkang sae. Nggih, kumpulan kali tiyang, kumpulan kali keluarga, kumpulan kali masyarakat niku dados tiyang ingkang sae. Apabila dia tidak hadir, ditunggu-tunggu, didambakan kehadirannya. Nggih, niku tiang-tiang mukmin, tiang-tiang ingkang gadhahi iman. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki merasa tiang ingkang beriman, merasa tiang ingkang bertauhid, tapi di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat kita niku dados hantu kehidupan. Nggih, nek lagi teko ngono anak-anake wedi, istri-istrine wedi, malah dumateng teko keluarga. Nggih, lingkungane merasa boten nyaman nek ono kehadiran kita niki ampun ngantos. Dados ingkang dipun maksud pohon yang baik niku pohon ingkang indah, ingkang semua orang mendapatkan kehadiran pohon ini. Diterusaken ten mriki asluha sabitun. Akar-akaripun niku nancep kuat dhateng bumi. Maksudipun Gus pundi? Nek kita sampun mengucapkan la ilaha illallah, kita tegak kokoh dalam pendirian. Apapun godaan yang terjadi dalam kehidupan kita dirayu, dipengaruhi, kemudian melepaskan keimanan, diparingi harta sak miliar, borong miliar, kita benar bergeming. Sebab nopo kita sampun dados seorang yang berakar kuat, seorang yang beriman. Kita dipun tawari halal yang sifatipun duniawi, wong wedok, tahta dan lain sebagainya. Kita boten bergeming sebab nopo? Selama jalan itu boten sae, boten kita terang. Niki maksudipun aslu hasa itu, akar-akarnya kuat menancap dhateng bumi. Ampun ngantos kula panjenengan sami niki dados tiyang Islam boten kuat. Napa malih musibah terjadi, kesulitan melanda. Masya Allah Bapak Ibu nggih kathah dan masyarakat niki ingkang menciptakan suasana niki tambah susah. Akhiripun napa piyambakipun niku dodolan agama. Teko nomone keluarga-keluarga sing susah, sing miskin satu kali biasa-biasa kemawon. Nomor kali proses silaturahim nyambung hubungan. Nomor 3 diajak pindah agama. Nah niki kula lan panjenengan sami nggih peduli dhateng hal-hal ingkang kados mekaten. Sederek-sederek kita ingkang mengalami kesusahan niku perlu pemikiran kita, perlu uluran tangan kita. Nggih ampun ngantos kula lan panjenengan sami biarkan sehingga di tengah-tengah kesusahan mereka melepaskan keimanan sebab enten ingkang ini dengan ngaji
jatah, berbagai macam jatah. Ono sing jamin kesehatan, ono sing jamin nopo uripe dikek beras, dikek iwak, dikek macam-macam. Nggih. Niku ingkang terjadi saat-saat menika. Mila tiyang ingkang beriman yang benar-benar kokoh keimananipun, apapun pemberian, apapun rayuan, niku boten saged menggemingkan langkah seseorang yang beriman. Sebab napa? Ibarat pohon boten pun kuat. Nggih, empun kokoh. Milane kita mendalami la ilaha illallah niku salah satu prinsip yang terpenting dalam urusan agama. Nggih, saat-saat menika Bapak Ibu sing jenenge wong melepas keimanan pindah agama bukan hanya dari kalangan orang-orang miskin. Orang-orang miskin karena susahnya kehidupan, selain muntah-manting ngurusi urusan keluarga, sampai anaknya orang sing dilacurno, sampai dijak pindah agama gelem. Sakniki tiang-tiang ingkang kepengin tenar niku nggih kathah ingkang pindah agama. Artis-artis sing maune agamane Islam supaya untuk ketenaran, dijamin ketenaran niku sampai kudu melepaskan keimanan. Naudzubillah. Kula maos winginane niku aktor terkenal ingkang bintang utama film Sang Pencerah. Niku kula kaget soal napa nggih masuk Kristen. Milane kekuatan iman niku sangat dibutuhkan. Nomor kali jemaah ingkang minulya, selain asluha sabitun, akar-akarnya kuat, wa farquha fis sama. Godhong-godhong iki pohon mau sampai menjulang. Artosipun dispundi menawi kula lan panjenengan sami mengaku seorang yang beriman, seorang yang bertauhid, seorang ingkang sampun mendalami kalimat la ilaha illallah, kedahipun kita niki saged memberikan kedamaian di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah konco kita, di tengah-tengah keluarga kita. Nggih, ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki dados tiyang ingkang selalu bikin masalah, bikin resah datang kehidupan. Lan perintah saking agama kita niku dipun perintah basyiru wala tunafiru, berikan kegembiraan kamu, jangan orang-orang itu dibikin lari. Yasiru wala tu'asiru, meringankan beban orang, jangan diperberat. Itu fungsi kita sebagai seorang yang beriman. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami ningali kondisi orang cocok dateng keluargane nggih ditinggal. Orang cocok dateng kancane sebagai dijauh. Ampun ngantos. Mereka butuh bimbingan kita, ilmu kita. Mila jadilah orang yang bisa ngayomi di tengah-tengah kehidupan, baik di keluarga utawa lingkungan. Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken kondisi manusia itu berbeda-beda. Lan ini merupakan keadilan saking Allah. Enten tiyang niku sing nggih tingkatan keimanane sing rada lemah. Ana sing tengah-tengah, ana sing pun kuat. Nah, sedanten niku termasuk peluang kami kula lan panjenengan sami mendulang pahala sebaik mungkin. Artosipun dispundi nek kita niku dugi dateng berbagai komunitas, kita saged menggembirakan, kita saged ngajak dari tingkatan yang lemah menuju tingkatan yang ingkang kuat. Niku pahalanipun luar biasa. Mboten kedah kita jauh, mboten kedah kula lan panjenengan sami musuhi. Nggih, terus niku peluang kula lan panjenengan sami meraih pahala nek kita padha-padha kuwate iman, nggih belajar tauhid mendalam kabeh. Sinten mangke ingkang kita nasihati? Sinten mangke ingkang kita ajak? Mila Allah Subhanahu wa taala niku dadosaken kehidupan itu bertingkat-tingkat. Niku memberi peluang dhateng kula lan panjenengan sami dados tiyang ingkang nggih suka mendamaikan, suka memberikan kedamaian. Insya Allah selama kula lan panjenengan sami purun bergerak,
mengajak, menasihati dengan nasihat-nasihat ingkang sae akan terbuka pintu-pintu kebaikan. Tapi tentunipun kadang-kadang tingkatan ilmu seseorang itu beda-beda. Mila kita ugi kedah saged ibarat menari ngoten, tiang menari ngoten mengikuti irama kendang. Oh wong iki kok ngene, oh dihadapi dengan cara ini. Oh wong iki kok senengane ngene. Nggih, dihadapi dengan cara yang dipikir. Sing penting aturan utawi cara itu boten bertentangan kalian aturan saking Allah lan Rasul. Nggih, sepindah malih kula lan panjenengan sami gendini terus petani sakjane niku petani niku identik dengan kesirikan. Ini ape, ini wayah panen ngoten ngundang Dewi Sri Dewi Kayangan. Nah niku kita dekati. Sing ngekek berkah melimpah niku apa. Nggih, akhire paling boten derek kok purun merubah niku sampun masuk. Nilai-nilai keimanan ingkang kita sampai mila dengan gabung dan perusahaan niku biasanya wonten dana kanggo entertain, kanggo seneng-seneng, kanggo nambah forecast, kanggo nambah iki. Nek kula ngoten tak rubah. Kalau mau hubungan dengan kita dirubah caranya. Nah, rubah piye? Ya rubah celana kiai. Celana kiai tetapi dikumpulno dikek tema mungkin jenengan yang pas temane ngeten niku saged membawa perubahan. Terus kehadiran kita dimanapun tempat ikuti irama. Selama irama kalau boten bertentangan kalian aturan Allah. Sebab perusahaan itu butuh peningkatan. Kadang kita anggap iki, ngoten dadi carane niku kita niki dados juru damai, juru adem-adem, juru duduhno wong dalane kan saya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur, "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajr." Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sapa wis sing nuduhno dalan menuju kebaikan, monggo wong mau bakal untuk kebaikan sing diamalno wong mau, nggih, lan tiyang ingkang ngamal kebaikan kalau boten dipurun-purun. Mila saking menika wa farquha fis sama. Gambaran kalimat tauhid niku kalimat ingkang nalikane kita amalno kita niki menjadi juru damai. Kehadiran kita selalu dibutuhkan. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niku tekani kita datang tengah-tengah keluarga malah dadosaken keluarga niku bingung. Wis aja ngomong akeh si A teko akhire mboten dados ungkapan-ungkapan sing sak jane penting tertutup sebab ngerti kali kita. Nggih, termasuk dalam masalah dakwah. Salat singipun mboten surat Ibrahim ayat 25 niku dipunjelasaken kelanjutan ayat kalau wau tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idzni rabbika. Pohon tauhid, pohon ingkang menggambarkan kalimat la ilaha illallah iku digambarno iso ngetokno buah sing saben-saben wong kepengin menikmati buahipun saged merasakan dengan izin Allah. Artosipun ten mriki jamaah ingkang minulya, selain kula lan panjenengan sami gadah pendirian kuat, selain kula lan panjenengan sami seneng memberikan kedamaian, ugi kita niki ingkang saged menawi sampun mengaku bertauhid niku saged bermanfaat bagi umat, memberikan buah-buah ingkang sae. Nggih, Rasulullah matur khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu manusia yang bisa memberikan manfaat untuk orang lain. Terus kula lan panjenengan sami niki dipun titipi berbagai macam potensi diri. Lan Allah niku nyiptakaken potensi kita niku berbeda-beda. Niki kedah kita gali, kedah kita upayakan bagaimana kita bisa memberikan manfaat untuk orang lain. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki malah mendatangkan mudarat, mendatangkan bahaya. Tapi manfaat niku ingkang kita
kita berikan. Ibarat pohon kalau mau sakit memberikan buah ingkang nikmat, ingkang lezat, ranten manfaatipun ageng. Jadi tiang Islam itu dengan konsep ta'awanu 'alal birri wa taqwa, tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan, niki diharapkan dari tolong menolong niku tumbuh nggih berbagai manfaat datang kehidupan kita. Kaum muslimin wal muslimat jamaah yang menolong, kadang keluarga kita memanggil kita untuk memberikan bantuan, kadang tetangga kita memanggil kula lan panjenengan sami memberikan bantuan. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami ingkang sampun menyatakan orang yang beriman menutup diri padahal kita mampu, akan tetapi kadang-kadang kita tidak mau membantu. Nggih, ampun ngantos bantuan niku mangke dipun laksanakaken dhateng tiyang-tiyang ingkang ingin merubah akidahipun. Tapi kehadiran kula lan panjenengan sami niki selalu dipun gambarkan untuk memberikan manfaat sesuai napa ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita. Kita dipun beri kekuatan, nggih, kekuatan fisik, kita bantu sederek-sederek kita wakafkan kekuatan fisik kita kanggo membantu sederek kita. Kita dipun paringi kelebihan dari segi finansial, nggih, setiap saat kita bantu, niku cerminan kalimat la ilaha illallah, niku cerminan kalimat tauhid ingkang insyaallah saged bermanfaat luar biasa dalam kehidupan kita. Kaum muslimin wal muslimat jamaah yang mulia, menawi keimanan kalau wau saged dipun miliki, lajeng saged kula lan panjenengan sami amalaken ayat menika dipun tutup wa yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadakkarun. Allah maringi perumpamaan, permisalan kanggo manungsa, muga-muga manungsa iku padha gelem. Bapak Ibu jamaah yang mulia, terus masalah keimanan niku panjang, terus kita menjaga keimanan ingkang jelas. Keimanan ingkang kita miliki merupakan anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita jaga, monggo kita rawat, nggih, sebab keimanan ingkang kita miliki niki badhe jamin kehidupan kita tenang, kehidupan kita damai dengan izin Allah. Allah menyatakan alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Satemene wong-wong sing beriman lan mau menjaga keimananipun tidak dicampuri dengan kezaliman. Kezaliman itu maksudnya kesyirikan. Ulaika lahumul amnu, mongko kanggone wong mau bakal duwe keamanan, ketenangan, kedamaian, kebahagiaan niku pasti janji Allah dari diberikan. Wa hum muhtadun, lalu mau selalu dibimbing dening Allah. Uripipun dibimbing sehingga berjalan di atas keimanan, selalu mendahulukan keimanan, selalu angsal petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Nalika sampun angsal petunjuk boten enten malih kecuali kita disamping merasakan kebahagiaan tentunya mugi ten alam akhirat ninja. Kita menawi sampun angsal petunjuk itu kita pegang, keimanan itu kita pegang sampai akhir hayat kita, sehingga secara natural, secara alami ketika kula lan panjenengan sami dipun dugeni malaikat maut, lajeng kita saged ngucap kalimat la ilaha illallah sebagai simbol keimanan kita. Rasulullah mengatakan man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir ucapannya, akhir kalimat yang dipun ucapaken itu kalimat la ilaha illallah dakhala jannah, monggo bakal dilebokno wong mau wonten ing surga Allah. Mungkin kita termasuk yang ingkang kuat memegang iman sampai akhir hayat kita
Mugi-mugi wasilah keimanan yang kuat di samping wonten dunya saged berpengaruh dhateng lingkungan kita termasuk tiyang ingkang saged kuat pendirian nomor kali saged mendamaikan memberi manfaat mugi-mugi keimanan menika saged kula panjenengan sami wonten surga pun Allah azza wa jalla. Iki kan saged sampaikan manfaat akhir da'wana alhamdulillah alamin. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.